Gembili lor, jadi gembili. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana karo si Kimbo lor, piye kabare? Sehat selalu toh, semoga sehat selalu dan diberi kemudahan dan dilancarkan. Tidak sih gembil. Oke lur, dino iki aku ape masak jangan asem koro kacang. Yo mak jenenge mak. Kecipir karo gembili. Kampai karo jenenge lur, jenenge gembili lur. Gembili. Nek tidak sih gembilu jenenge. Oke lur, langsung wae. Piye carane prosese lan piye engko rasane langsung ae ke TKP. Jolali dicuci bersih dulu lur ya. Gembili kuwi nek gak dicuci karo air mengalir no ilat gatel. Kiri lur ingko lawoe bakwan jagung pelas neng gunan lur. Video pembuatan bakwan jagung wis ana nang video lawas lur yo, sok tonton.
iki gembiline direbus dahulu lur sampai empuk. Sampun lur. Sowetep iku sayur asem, gembili karo kecipir kacang. Gembili lur, gembili. Nek gedhe ndase gembilu. Ini mbok wis mateng. Aduh, jangan asem, balur karo bakwan jagung. Alhamdulillah wis buka puasa iki gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa la rizqika aftortu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Benane es tau lho. Es tau. Enek tape ne. Langsung tak pan lur yo. Lur. Dimau gembili lur. Jadi gembili. Nek cilik gembili, nek gede gembilu. Lahane kok telo lur, tapi ono koyo dukut-dukute kering. Enak lur tapi. Godong koro, koro gue nek macam wakai nek koro wedus, koro buah bocil, pokoknya nek jenis itu.
gotong royong. Balur lur, balur lur, iki balur jenenge. Balur iwak laut. Oke lur. Tanda nomangan sih, saya ngapain menjalankan ibadah puasa, menjalankan ibadah sholat maghrib, lanjut ibadah sih, aku tak mangan, oke? Cukup sak menu video songko si kimpul, menu apa mana sing bakal tak gawe karo simbok kulur yo, tetep ditonton channelnya, di like video ini, ben tambah semangat masakan. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.